Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, bapak ibu santri-santri sedanten ingkang dipun mulyakaken. Sejatosipun Allah kirim nabi ten alam donya niku mboten sekedhik. Nabi ingkang sampun dikirim ten donya niku jumlahipun 124.000 nabi dikirim ten donya niku. Nah sing wajib kita kenal namung selangkung. Nah kula jenengan asal jatah nabi sing paling apik dhewe, nabi terakhir wis gak kirim nabi malih, yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging napa Allah kathik kirim tenaga-tenaga guru didik menungso dadi wong apik arupi nabi. Menungso niku makhluk sing seje dhewe. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ju'ila lakumul abadu illal intiqal. Awakmu iku gedadekno dening Allah dadi makhluk abadi. Kula sampean niku makhluk abadi. Abadi ku gak ana rampunge. Nek wis kadung urip ngene iki wis ora iso mati. Urip ora mati-mati. Lah kenane kok ana wong mati iku ora mati illal intiqal, namung proses perpindahan saka siji alam nuju alam liya. Pancen rencanane kula sampean mboten ten mriki mawon niku, rencanane niku dipindah ngoten. Cek tambah pengalaman hadirin. Nggih. Gawenane Allah niku kuwatan. Nah, kula sampean gak dipindah-pindahke nak gak pati pengalaman. Ono alam barzah. Alam barzah iku luwih amba katimbang alam donya, luwih sempurna katimbang alam donya. Penduduke langkung kathah katimbang ten alam donya. Saman mosok mboten pengen derek-derek ning alim mriku. Niki sampun kathah sing dibudalaken mriku. Mbah-mbah kita sampun ten mriku. Nabi-nabi sampun mriku sedanten. Niki kantun jenengan niki. Nah, dunya niku alam menentukan, dunya niku. Alam menentukan. Dadi nek dunya niku ana dalan loro, dalan jurusan swarga, dalan jurusan neraka. Nek nek dunya iku wong apik wong elek tasik dikumpulno dados setunggal. Mulane sampean aja kaget ana tangga sing nyenengno ati, ana tangga jengkelno ati, nggih wonten to ngoten niku. Nggih, sampean ngono ku ngolah ngaleh ya ana sing model ngono. Murane gak usah ngaleh nang nduk kono ae telatene. Padha ae. No ndi ya ana sing nyenengno, ya ana sing jengkelno ngoten niku. Lah iki badhe niki badhe wonten program enggal Bapak Ibu. Niki benjang sing apik dikelompokno wong apik, sing elek kelompokno wong elek ngoten. Tapi ora saiki, sabar sik sampeyan bar iki. Lah iki mangke kangge milih wong apik wong elek, wong apik iku ya apa, wong elek ya apa. Lah iki perlu ana guru sing dilentrehno niku yaiku para nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pancen rencanane kula sampean iki dipindah. Bapak Ibu, kula sampean niku asline ngono tergolong bangsa alus. Ngoten, rupa ruh kula sampean niku. Ruh niku dilebokno nang wetenge ibu. Nah sing lebokno malaikat. Nah iku ra karepe malaikat iku kongkonane Gusti Allah. Kula sampean urip nang donya iki ra karepe wong tuwa. Ora karepe tangga, ora karepe pamong. Sing gadah program niki Allah.
Mulane Allah pesan kula sampean cegal lali la takhaf wa la tahzan. Aja wedi, aja susah. Iki karepku. Ora karepe sapa-sapa. Awakmu mamang nang wong sapa-sapa gak apa-apa, ning nang aku aja mamang. Urusan kula sampean iku urusane Allah. Ditanggung dening Allah. Mulane ana kiai urip nang donya iku sak tenane sing digawe iku Gusti Allah. Lah kula sampean iki wong sing diundang Gusti Allah. Urusan rezeki aja mamang. Asyaqu fir rizqi asyaqu fir razik. Mamang urusan rezeki padha karo mamang anane Gusti Allah. Urip nang donya kaya wong diundang kenduren ngono ku. Aja mikir berkat iku urusane sing ngundang. Wani ngundang ya wani berkati wis diitung ngono wis dikira-kira. Pokoke lungguhe aja pindah-pindah engko mau ndak bingungno panitia. Nanti wis ditanggung kalih Allah. Wong iki undangane Allah sing digawe Gusti Allah. Saman mosok kathik ragu barang mboten to nggih? Mboten engko nanti perasaan aku yo ngerti nek Gusti Allah iki sugih tapi urusane Allah iku akeh. Orang ngurusi aku tok ngundang kliwatan ngono. Aja ngono ra elok iku. Dadi wis diitung. Jatah kula samanipun diitung. Lah wong sugih yo tanggungane Allah, wong melarat yo tanggungane Allah. Mulane sak melarat-melarate wong yo ora tau kentekan yo ono ae. Ono ae. Ngoten. Wong tanggungane Allah. Wong sugih karo melarat iku padha. Bedane iku mok sak witik. Wong sugih iku rezekine wis diparingno. Nah wong melarat iku rezekine isih digawakno. Mok ngono to. Asline ya wis dijatah cuma isih digawakno. Saman seneng di rezeki iku nggawa dhewe mbek digawakno. Seneng di. Seneng go dhewe lah iku bedane wong pinter karo wong bodho iku nduk kono ku. Rata-rata wong bodho iku senane gotong-gotong ngono mbak meruntus ngono ku. Nah wong pinter iku duwe akeh iku ya omong goto. Ya atuk ngongkon wong. Ya ora apa-apa pancen cek beda wong pinter karo wong bodho. Nah pun kula sampean niku dilebokno nang wetenge ibu sing lebokno malaikat tapi rencanane Gusti Allah sing gadah iradah. Mulane aja sampai nyalahno sapa-sapa. Oh iki programe Allah. Iradahe Gusti Allah. Nah nek wetenge ibu niku kula sampean terus dibungkus kali Gusti Allah dibungkus nganggo daging kulit. Mulane sing ketok iki bungkuse. Lah daging kulit iki cek gak nglimpruk diparingi ragangan jenenge balung. Mulane iso ndeteng barang niku mergo ana balung. Lah balung cek gak kurat karet ditali nganggo otot. Garapane Allah ya apik ya kuat. Dienggo ngedos ya ora udar kuat. Dienggo bal-balan ya kenek, becak ya kenek. Ora terus mecetat ngono. Wah iki garapane Allah. Lah bungkus iku teko tanah iki meneh nek wis ra kanggo ya balik dadi tanah ngoten. Lah kula sampean iki dibungkus mirip-mirip. Kula sampean gak cara rupa ra patek beda. Mirip-mirip ngono. Lha kok di model mirip ya cek jelas iki wong apa gak wong lho jelas. Iki Gusti Allah teluwaten model ngono ku. Lah wis mirip kathik ora persis lho ngono ku lho Gusti Allah iku. Mirip ning ora persis. Lapo kok gak di model persis lho? Model persis merawasno. Jadi kanggo mengendalikan keamanan iki mirip ning boten persis. Nek persis ya bingung kula sama. Ora iso bedakno iki bojoku apa tanggoku. Ngonang kliru tangga ora ngerti, roh-roh wis mari lagi ngerti. Lenger-lenger karo. Wes pokoke rada klirune Gusti Allah iku tepak model iku. Allahu Akbar subhanallah kok gak ono klirune. Tepak kabeh. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, pun bareng dibungkus apik nama darane Ibu lah bungkusane wis apik, wis kuat. Cara kena srengenge ya ora nglinting, kena angin ya ora udar, kena banyu ya ora ndlendeng, wis kuat. Tanek
terus ditokno sangka weteng nang alam donya. Wekdal kula sampean nek weteng ibu iku ya urip tapi mboten sempurna uripe. Nah kula jenengan wekdal nek madharane ibu donya iki sampean kula anggap alam gaib donya iku. Nah sakniki kula sampean wis nek donya wis dudu alam gaib maneh, wis alam zahir. Sementara alam barzah tasik posisi alam gaib. Iki dilungkas gak suwe kok iki. Nek wis dikirim rono sampean bekno penasaran, nah iki dilungkas dikirim malah dudu alam gaib maneh, alam barzah iku dadi alam zahir. Luwih sempurna. Luwih amba, penduduke kuwatah. Ruame itu mriko niki. Nah iki tenan. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Sangka weteng nang alam donya iku ana proses angel. Wah butuh tenaga, ngeden. Sapa sing ngeden? Ibuke ya ibuke. Sing ngeden ibuke metu nang donya niki. Ya ngene iki alam donya. Saman bik menawa penasaran alam dunia sing niki, nah saman ngluyur nanti dipesen Gusti Allah kon nontok-nontok ningali-ngali dunia. Cek paham karo dunia. Soalnya nang dunia iki gak suwe iki meneh dipindahne sampean nak gak patek seneng. Durung akeh pengalamane, dadi kon dulen-dulen fasiru fil arti kon ningali-ningali ana apa-apa dienggo pelajaran. Pun kula sampean saiki wis nang alam dunya. Iki meneh nek pindahno alam barzah, sangka weteng nang alam dunya iku ana sing ngeden rupane ibu, sangka dunya nang alam barzah iku ya ana sing ngeden. Sapa sing ngeden? Ternyata sing ngeden iki awake dhewe. Dadi kula sampean iku sampeyan ngeden ngetokno ruhe dhewe. Mulane Imam Ghazali nggambaraken kula sampean iki kaya wong wedok sing hamil. Wong wedok mbobot nggembel ruhe dhewe. Iku sampeyan kula sampean iku otomatis ngweden ngetokno ruh, tapi nek wis wayahe. Nek wis wayahe ngeden-ngeden dhewe. Nah, malaikat Israil jere tukang jabut nyawa, mboten niku ora tukang jabut nyawa iku. Iku dukun. Nggih, sing dukune beda. Dadi ora jabuti ya mok nunggu iya nang nilak-niliki wis mbuka pira ngoten niku. Malaikat Israil. Non niku malaikat Israil. Lah kula sampean sampean nek ngetokno roh ngeden niku gampang to angel. Nah niki. Ya kaya wong wedok nglahirno ngoten niku. Nek bayine ra patek semangat metu dendenane ya angel. Nah nek bayine semangat metu ya halal. Ya gebres meneh wis metu. Ana hubungane karo bayine sehat semangat metune gampang. Nah nek bayine nang lenger-lenger rapat ndek karep ngono wae. Mulane roh iku kudu dididik cek lincah ngono. Lah kula sampean niku sampean nek ngetokno roh gampang to angel. Lah niki Bapak Ibu, kula sampean niku nek dadi wong apik niku insyaallah sampean niku ngetokno roh niku gampang. Mergo lampo wong iku nek apik, iku nek ape mati, ruhe niku diketoki swarga. Ngoten. Allah nek ngemong wong iku diketoki swarga, saking senenge ningali swarga, roh niku terus metu-metu dhewe. Semangat, dadi ruhe semangat. Monggo bayi sehat pengalaman iso metu dhewe. Semangat metu-metu dhewe. Mergo ketok swarga metu dhewe jemrantal. Nduk kene jemrantal to jemrintil. Nek lanang biasanya jemrantal, nek wedok jemrintil, nek sik cilik jemruntul. Metu-metu dhewe. Ngoten.
Suweneng metu niku. Terus ditampani malaikat Israil, terus ditampani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sampean niku asline posisi kula sampean niku saiki niku adep-adepan kalih Kanjeng Nabi. Roh kula sampean niku adep-adepan. Lah kula sampean niku cek gak lali saben salat kula sampean dikongkon maca assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Adep-adepan kula sampean kalih Kanjeng Nabi. Ngoten. Nah kula sampean niku nek cocok karo Kanjeng Nabi suweneng. Nah wis disenengi Kanjeng Nabi, otomatis Allah seneng. Ngoten. Wong ngono ku Gusti Allah kok sing dawuh kok. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Mat wong-wong kandhanono, engko nang wong-wong sik ra ngerti. Wong-wong iku nek seneng karo aku, kongkonen melu awakmu. Wis to wis cukup. Janji melu awakmu ngene urusan aku beres. Aku seneng, wis otomatis aku seneng. Dosane tak sepuro, sing penting melu awakmu ngoten. Engko nek wis cocok karo Kanjeng Nabi yo cocok kali kita, pun cocok. Alah urusan Allah niku ngetutno. Ditambah nek Kanjeng Nabi. Suweneng mati ku petuk Kanjeng Nabi. Kapan-kapan to sama nikmati ya suweneng. Terus ngono ku dikudang-kudang Gusti Allah. Mergo senengi Kanjeng Nabi nang Allah suweneng karo Kanjeng Nabi. Allah suweneng nang Kanjeng Nabi. Sapa sing disenengi Kanjeng Nabi, Allah derek suweneng. Allah nek ngudang-ngudang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah nek ngudang-ngudang ngoten. Lho kawulaku sing apik, sing tenang. Pancen wong apik ku tenang. Wong nakal iku gugup. Rata-rata wong nakal gugup, wong apik rata-rata tenang. Sama numpak sepeda motor ya nang sepedae apik, surat-surate apik, helme apik, numpak ayem ngono nggih to. Tenang, ono polisi nang pinggir dalan ya belas ra kaget. Malah pengen dicegat barang kok. Ya direm kok, gak cegatan Pak, gak prei. Sak minggu kas ngono nggih, mboten napa-napa. Kula pun pepek ya pepek ya nang budal. Nah, kula sampeyan numpak sepeda motor ora beres, surat-surate ora beres. Kon ayem ya ora ngara iso. Mesti getir-getir. Ono polisi nang pinggir dalan ya mesti kaget, nggih to? Innalillahi ono polisi ngono. Dikira dicegat padahal iku polisi ra nyegat, polisi pas dedeng. Olahraga iku lho anget-anget ngono. Ngono wis ngetapno wong. Kula zaman janji dadi wong apik ngene. Seneng tok urip iku asline. Suweneng mati lho seneng. Urip seneng, mati seneng. Dipapak Gusti Allah. Seneng. Wahai hamba yang berjiwa tenang, pulanglah engkau. Aku ini Tuhanmu. Ya, aku ini Tuhanmu ngoten. Irji ila rabbiki. Terus radiyatan mardiyah. Radiyatan iku seneng, mardiyah iku disenengi. Ya Allah, sewanang Allah dekne seneng, Allah disowani ya seneng. Iku seneng petuk seneng. Seneng petuk seneng, enak-enak. Sampeyan tahu seneng nang donya ora ana apa-apane dibanding senenge mati. Sama nang donya tau ayem ora ana apa-apane dibanding ayeme mati. Seneng mati. Kula sama nak rata-rata wedi mati nggih. Nggih rata-rata wong wedi mati mau meluwarat lho sik wedi mati. Padahal uripa ya melarat ngono. Kok nemen kok. Wah wis nang jero penjara iku lho sik wedi mati padahal uripa ya nang jero penjara. Wong rata-rata wong wedi mati. Mulane nek ana wong kok ngomong
aku iki mbok ya karo mati kok ora wedi. Ah iku mungkin di masalah wong iku. Mbon urusan apa ngono. Nang dedes kok ngaku. Rata-rata wedi mati. Kok kula sampean gak wedi mati? Putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Siti Fatimah radhiyallahu anha niku wis dibisiki Kanjeng Nabi, nak awakmu sampean kumpul karo aku lho nang swarga. Ngono gak wis seneng to nggih. Ngono kok nek sik wedi mati to Siti Fatimah iku. Nah matur Kanjeng Nabi, "Babah wong kok mati barang to, Bah?" "Iya, kabeh wong yo mati kok." "Kula kok ajrit to, Pak?" "Iya, kabeh wong ya wedi kok. Tapi nek awakmu dadi wong apik, nak sampean nek wis wayahe mati, pengen-pengen dhewe nak." Ngoten. Nek wis wayahe iku pengen-pengen dhewe. Ya kaya cah lanang nek sik cilik nang dikongkon sunat tak mau ngene wis wayahe ya. Njaluk-njaluk dhewe nenteng. Nenteng. Mbek dinyur-nyur ngono nenteng. Nggih to? Batu singkong. Lho Pak. Iso meneh saiki kok. Ya kaya cah wedok ngono nek cilik ngono nah sing lentuk nentarinan rabiak nangis. Nikah nak ya emoh ngono sampe wis wayahe. Alah. Nek ora digatekno ya nyuklek ya apa-apa. Nah kula sampean iki nek dadi wong apik iku sampeyan wis wayahe mati iku pengen-pengen dhewe. Pengen-pengen dhewe. Nek donya enak tapi enak maneh no alam barzah ngoten. Pengen-pengen dhewe, seneng. Nah saking senenge iku sampai wong mati ku wajahe malah ganteng, nah sing wedok malah ayu. Ana mayit iku tambah ayu, wak wonten Bu nggih? Ana saking ayeme. Pancene ayem iku nambahi rupa. Susah iku nyuda rupa. Wong lanang ra patek ganteng nang sugih ya suwedep kok. Wong ayem kok. Nggo ganteng nang melarat ya burek kok. Kebyur ngoten. Mulane akeh wong wedok iku perawane ra patek ayu dirapi wong lanang sugih ya luwung kok. Rong wulan ana wis suwe je. Malah ya apa ngono. Biyen rumah aku ra ngono, saiki kok malah ngono. Ngerti ya atuk ngono wong-wong do ngono. Heeh. Ya akeh wong wedok prawane wayu dirabi wong lanang melarat ya rusak kok nggih Bu nggih. Rusak genep sak wulane jeber kabeh. Nah nek mlaku mbek begagah-begagah ngono ya nek kejak usung-usung kayu, kejak usung watu ngono ya gak terus masang kuda-kuda. Iki gambaran to, gambaran ora apa-apa begagak ya wis sing penting apik ono donya ora suwe. Nggih to Bu nggih? Heeh, begagak ya wis ora apa-apa. Ngono bojone sampean-sampean kandhane Mas aja perasaan ora apa-apa. Ono donya kok dilek to Mas. Ngoten suwen sing penting dadi wong apik. Lah wong apik iku wong apa? Wong apik iku sing iso nglakoni perintah ninggal larangan nyonto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah gawe menungso sing kena dienggo conto iku mung setunggal iki Bapak Ibu sampean aja bingung. Allah ndamel menungso sing kena dienggo conto iku namung setunggal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiai ku ora dadi contoh. Sampeyan nyontoh kiai bingung kok. Mau contoh apane? Sampeyan tani Pak Yai ora lah bingung sampean. Nah nek Kanjeng Nabi memang Allah merodak untuk contoh. Ya tani, ya dagang, ya dadi wong sugih, ya dadi wong melarat Kanjeng Nabi, ya dadi prajurit, ya dadi presiden komplit. Dadi nyontoh iku situ ae Kanjeng Nabi. Sama nyontoh liyane. Ora ono ragadu, ora gadu. Wong ragadu kok dicontoh malah setel ragaduke. Ngoten.
ukuran iku situk ae. Aja nganggo ukuran akeh itu mbakmu ndak dawa seh. Ngerti to lek ngene iki. Nah kiai-kiai iku lapo? Kiai-kiai iku bimbing kula sampean nyonto nang Kanjeng Nabi. Ngene lho Kanjeng Nabi ku, ngene lho Kanjeng Nabi ku ngoten. Mboten terus kiai dadi contoh mboten, mboten ngatasi. Mboten ngatasi. Saman ketok kok kudu ape protes wae. Lah, kula sampean iso nyontoh Kanjeng Nabi kudu ngerti apa to tindak lampahe Kanjeng Nabi, apa to sing diperintah, apa to sing dilarang. Lah isone ngerti kudu ngaji. Mulane nyuwun sewu. Kanjeng Nabi dawuh iki ya rada rapat enak rungok-rungokane, tapi ya sampean ya sing sabar ngrungokno. Annasu rajulani. Kanjeng Nabi dawuh ngono. Alimun wa muta'allimun la khaira fi man siwahuma. Menungso nang donya iku sing tak reken iku mok wong loro. Kabeh ku ora tak reken, ora napike. Wong loro iku siji wong alim, nomor loro santri sing dolek ilmu. Ya mok wong loro iki tok sing tak reken. Liyane iku la khaira, ora napike uripe. Lah kapan iso nyontoh Kanjeng Nabi? Kapan iso nurut nek gak gelem ngerti apa sing diperintah, apa sing dilarang? Kok mentingno akase ora mentingno benere. Matur nuwun, Dik. Mentingno akase ora mikir benere. Akas ya penting, bener luwe penting. Kon lunga ora takok kon nanti-nanti budal nek bawa ngetir-ngetir. Niku capa ngono ku. Kok sing penting budale. Ya takok tumbas napa? Napa sing perlu kula tumbas, napa sing mboten asal kula tumbas. Nah niki ten pasar pundi nage cethakno nang budal. Ana wong dikongkon blonjo kok disaut duwike to ngetir ngono. Nah bawanter budal dhisik wis rumangsa bangga mergo budal dhisik. Lho kok ngono, kok akase. Benere niku lho sing dipentingno. Lah isone bener kudu ngaji. Mulane wong nek gak gelem ngaji ku uripe ra apike. Kanjeng Nabi dawuh ngono. Mosok gelo sampean ngono ku. Ah mboten to? Heeh. Sampean seneng ngaji lah niku ana pondok ngeten iki masyaallah. Ngeten iki pondoke Yai Sepuh. Muga-muga barokah. Iso barokah lingkungan, barokah masyarakat. Terus pun pegel. Terus akan nggih. Iya to mau dilu. Seneng mati. Nek wong apik, mulane ana dawuh al hayatu nikmah, urip iku nikmat iso kanggo wong apik. Wong apik kok urip. Bendina budal iku nang swarga cuma durung tutuk ngene. Mati buka lawang swarga. Tapi nek kanggone wong nakal al hayatu musibah, urip iku musibah. Wong nakal kok urip iku musibah. Mergo bendina budal nang neraka cuma durung tutuk. Mati buka lawang neraka. Nah, wong nek nakal-nakal iku Bapak Ibu ya. Durung mari wong apik-apik ya di metu-metu dhewe ditamani malaikat Israil, diserahno nang Kanjeng Nabi, diserahno nang Gusti Allah, gitu. Mari ngono terus diserahno nang malaikat surur. Ana malaikat jenenge malaikat surur niku sing ngemong kula sampeyan alam barzah. Dimong sing ngladeni nang grapyak ngono malaikat surur iku. Gaul ngono tukak takok betah kenapa ngersakaken apa. Nah, malaikat surur iku nek sampean kongkon suweneng malaikat surur. Rumangsa dihargai. Mergo malaikat surur iku suwenenge nang sampean tenanan. Derek Allah ya seneng nang sampean, malaikat derek seneng. Sampean kongkon iso weneng. Aku jupukno iki, nggih, seneng malaikat suruh. Aku pengen petuk bapakku sing wis mati. Oh nggih, kula teraken niku malaikat suruh sing ngeter-ngeterno. Nah, malaikat suruh wis pengalaman daerah kono iku dadi wis enak, ora tokak takok dadi pancer. Arah bingung.
Sing penting padha apike, sampean apik wong tuwa apik, ya donga dinunga, nggih. Nggih, nek badhe salat aja lali Fatihah nang wong tuwa. Ngoten cek setel padha apike, mati ya pethu saweneng. Gabluk-gablukan. Monggo cara donya ngono saking senenge. Nah nek wong nakal, naudzubillah, wong nakal iku nek ape mati ruhe diketoki neraka. Nah lapo diketoki neraka cek nang tobat. Iku kawelasane Allah. No nakal kaya apa iku sik diproses apik, diketoki neraka cek nang tobat. Mergo wong nakal iki diming-iming swarga wis ora rubah. Ora ontek diming-iming swarga. Gerake iku nek diwedeni neraka. Kaya bocah nakal ngono ku ya nang dikongkon sinau nak menenek rengking tak tukokno sepeda ya belas ra sinau. Ya biasa mbek pikirane mungkin ya ora ngarah rengking ngono. Dadi bocah nakal iku gelem berangkat iku nek diwedeni nggo pentung ayo gak ngaji gak sinau tak tutuk ngono sinau yo malah gak sinau. Nah, wong nakal-nakal iku nek ape mati diketoki neraka, cek nang tobat. Cuma wong nakal iku rata-rata ra iso tobat. Mergo ra kulino apik. Apik iku angel, butuh kulino. Ora ana wong apik ngaget iku ora ana, saking angele apik. Kaya nakal-nakal iku ya angel. Kok ana wong iso nakal iku mergo kulino. Dadi ora ana wong nakal ngaget iku mesti kok saithik. Ningali-ningali terus jajal pisan window terus lancar ngono nakal iku. Dadi kok saiki ora iso sing langsung mlebu masjid iku lho nek gak kulino ya kangelan. Ana wong ora tau poso ora tau sembayang kok ngono mlebu masjid tak bingung. Kewoan kadang dulusup cendela barang ngono ora tau dalane ngono metu wis oleh jam ngoten manjene angel. Misuh iki ketok ya gampang, angel. Wong ya ora tau misuh, kongkonen misuh gak bingung. Nampa weksonan kok ya muni tapi dawa ndeke ra tepat. Tajwide ra pas dadi batal misuhe iku. Tidak sah. Engko ana wong misuh nang enak iki mergo kulino. Bu, ngomeng bojo iku gampang to angel, Bu? Gampang nek kulino. Ora kulino ya wangel kelagepan. Ana wong wedok dikongkon omeng ora tanggung kok. Omengen bojomu ngono iku mok nangis tok. Aku ora iso. Ngono kono. Ya ana sing ora dikongkon iku luwancar ya ono. Ya muni ana ora iso leren. Leren-lerene enggak keturun ngono ku ono. Kaya wong darusan model. Ora iso leren. Batal terus no. Leren-leren enggak keturun ngono ku lho wis nglilir lho iso nutukno neh kok saking penake nek kulino iku mulane beneran lapo kula sampean kok dikongkon ngulinakno apik ya iki pentinge iku annasu yamutuna ala ma'asu manusa iku rata-rata matine sesuai karo kebiasaane. Nah sing dadi ukuran apa tese mati niku mulane ana istilah husnul khotimah ana istilah suul khotimah. Jadi kalau sampean urip nang donya kaya difoto nang dianggang-anggang ngono lho. Nah ra dipetek-petek. Dadi kalau sampean yo wegel macak melek. Lah kok dadine pas terakhir iku cetek iku mongop ya mongop terus kok. Lah coba Allah iku ya ora kaku ngono ku. Nek uripe iku akeh mongope engko pancer mongop. Engko nek uripe akeh mingkeme engko fotone ya pas pancer ngono ora terus digodhong ngono mingkem bareng ngop cetek ngono mboten. Ngulinakno ya Allah terus pundi lek paham to lek ngene lek wis ngulinakno apik. Lapo ya bocah sekolah tok ora mondok mbek mondok kok beda lho. Iya bocah sekolah itu ya diulang dadi wong apik tapi ra patek dikulinakno
apik. Nek sekolah tok iku ya diulang apa cara sholat tahajud ngono ya diulang tapi ora tau dipraktekno. Nah, nek nang pondok gak sholat jamaah lebih utama daripada sholat sendiri selisih 27 derajat. Dipraktekno ora tinggal apal-apalan tok. Nah, teori karo kulino iku kuat. Kulino sampai ora sah teori nanti kulinakno ngene iso apik-apik dhewe kok. Engko teorine guri-guri. Ya kaya nglangi ku nek delok teorine gampang. Nglangi, ngerti nglangi to, Bu? Nglangi gak siji njegur kali, nomor loro sikil jejeg-jejeg, nomor telu tangan tawe-tawe, beres kok. Iku teorine. Ngalah ya sak menit tak apal kok. Teori nglangi, jegur kali, loro sikil jejeg-jejeg, nomor telu tangan tawe-tawe, njajal nek gak kulino ya amblas kok. Mulane bejo sampean niku nggadah yoga kok kerasan nang pondok niku masyaallah karek ndongakno Ibu. Bojone sampeyan. Kulino dadi wong apik niku sing penting. Wis kadung kulino niku masyaallah. Mulane Bu, ana wong nyekel sendok lho merucut ngono ku. Ya Allah, masyaallah. Nek wonten sing ngoten niku nggih. Allah putune teko ngono. Lho putuku masyaallah, ya Allah, ya Allah ngono kono sing ngono. Janji petuk kaget-kaget Allah, Allah. Lah ngono ku sampe nek mati ya Allah. Dekne nyebut Allah, Allah langsung mepet. Allah janji, ana jali sumandakarane. Aku iki ngonconi wong sing gelem dzikir. Dadi Allah langsung ditunggok ya Allah, tes petuk Allah. Nah ngono ku nek gak kulino ya angel. Ana wong nyekel sendok merucut iki putune teko ya putuku teko. Sandangan dipemen nang kena angin buyar lha ngono ku sampe nek mati ya ngono ngono ku sing teko sapa gak mak lampir grenduwo sak jamaahe ngono ya wis bejo sampean gadah yoga nang kerasana pondok ngenten iki nek elmune ya biasa-biasa cuma kulinane iku lho kulinane. Mulane ana bocah sekolah tok ujiane bijine luwih apik katimbang bocah sing mondok. Pancene ilmune padha tapi prakteke nang masyarakat sing sering ora padha. Sing sering. Lah wong nakal-nakal iku diketoki neraka cek nang tobat. Cuma wong nakal iku ora iso tobat mergo ora kulino apik. Akhirnya tambah parek ngertine ape mati walah jeketet rawane metu wong ngeden-ngeden ngetokno ruhe moh metu. Nah iki loro-lorone loro sampean donya tau loro ra ana apa-apane dibanding lorone pas ngene iki sampe ana dawuh law yasmauna kalam mahul dhalu amayitihim labaqan anfusihim. Wong iso mau krungu sambate wong ngene iki ora ana wong sing iso ngadeg lemes kabeh loro-lorone loro. Mendelik mangap jejeg ngetokno ruhe mau metu. Nah malaikat Israil apa ya ora lapo-lapo ya nunggoki pilirik dipelirik kok angel ya iki. Kok gak kaya mingsanane geknane rada gamoh. Iki kok angel ditunggoki. Terus ape jabut ya ora ngenteni kongkonane Gusti Allah. Baru suwe ra metu-metu nembe Allah nimbali malaikat dalam keserakan nek diharap para papi ya malaikat nang kejupuk nggih nembe wonten program bedol paksa. Terus ditekek ditokno karo malaikat Israil. Yo ngamuk-ngamuk. Mergo moh mati ruhe wong nakal iku seneng nek donya iku enak alam bebas. Dienggo apik ya kena, dienggo elek ya kena. Nah no alam barzah iku wis mambu alam akhirat. Wis alam jazak piwales. Dadi enak nek donya wong nakal iku.
Ngamuk-ngamuk malaikat Israil gejak gelut to. Ora trimo iku apa sing gara-gara kabeh ketabok malaikat Israil. Malaikat Israil ya lek kuat tekek buanteng kok. Dibuanteng pok ngono ku ya ora mati, tuwele-tele ngadeg maneh ngejak gelut maneh. Bawa-bawa diserahno malaikat azab anak buah malaikat Mungkar Nakir. Nah niku tuh digarap karo malaikat adab niku digepuk ditak-tak dibal-bal. Cek apa? Cek lemes soalé ngamuk-ngamuk. Asline ra disiksa mok dilemesno tok asline. Ngono ku ora setahun ora rong tahun. Tahun-tahunan lagi lemes-mes peloh loh. Wis ora kathik protes, ora kathik meneng niku tahun-tahun. Nah lek ngono ku tuh ditinggal karo malaikat ada. Tapi bejo mbak ngono ku nek mati sik nyekel iman terus dua anak turun ahli ibadah. Ngono ku suatu malah sehat kok saiki ngono. Ya nek kiriman ibadah ya anak wau. Ya lumayan. Ndek kok guyu tenan iku. Iya ibadayana. Ya kok saiki alon-alon saiki. Ndongakno wong mati ku terus ora langsung pisan terus dadi mboten. Allah gawe apa-apa niku modele alon-alon. Alon-alon. Dadi nahlile wong mati bareng padha karo nyirami tanduran garing ngono ku ya bendina. Ngono kan tukul saiki crit ngono sawidi. Apa cerita apa tukul sadik nu ngarane apa ngucris kok sadik ngono muntuk-muntuk sadik goyang Masya Allah kok sehat malah sehat kok sadik mergo yo dipeloro malaikat nek gak dipeloro berbeki lingkungan mulane didogang ditak-tak dibalik-balik. Nah, nek iso kula sampean niku nek iso dadi wong apik nggih. Dadi wong apik. Carane apa ya ngulinakno apik. Mbek niki lho, kali niki lho Bapak Ibu. Kula sampean niku nek pengen dadi wong apik, aja eling-eling eleke wong. Sampeyan nek eling eleke wong, elek iku racun. Dadi ana wong kok ngomong elek, kelakuane elek iku saking rusoe atine wong iku sampe metu eleke. Lah iku nek mau eling-eling, kotoran iku mlebu nang ati sampean. Ana wong ngomongi apik, kelakuane apik, saking apike atine wong iku penuh dengan cahaya ilahiyah. Saking apik ati. Lah ngono ku mau eling-eling ya mlebu nang ati sampean. Ati sampean jane peteng dadi padang. Mulane akeh wong apik elek ra sida mergo eling apike wong. Apik-apik ra sida mergo eling eleke wong. Eling tok pancene nek masalah weteng Bapak Ibu sampean pengen ngiseni weteng iku kudu mlebu cangkem, kudu dikunyah-kunyah, kudu diolu sampai mlebu weteng. Tapi nek sampean kepengin ndulang ati sampean ora usah repot, eling tok iku mlebu. Eling tok iku mlebu. Ngoten. Gampang ndulang ati iku. Eling Allah langsung rawuh. Eling Kanjeng Nabi rawuh. Penak. Sama eling Kanjeng Nabi rawuh. Penak masalah hati niku asline ketimbang awak. Eling wong apik blusek. Eling wong nakal ya blusek. Mulane aja sampe eling wong nakal, kon eling wong apik-apik. Mulane ana ngomong, bojomu jerape mau pegat. Iya, rencanaku ya tak pegat, tak pikir aku koyo ora kuat tok. Ingon-ingon model ngono ku. Tapi mbok sida mbok gak aku ya sik eling mbak ngono ya sik ana apike. Aku nek eling apike ya kudu ora mentolo. Lho, ra sida mergo eling apike. Ya ana sing apik balikan ra sida mergo eling eleke. Bojomu jerape mau baliki. Rencanaku ya ngono tapi koyo ora wani aku nek eling eleke ngono ku. Dadi eling apike wong ndadekno apik, eling eleke wong ndadekno elek.
Nah ana wong sing paling apik nang donya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kula sampean sregep maca selawat gampang dadi wong apik. Gampang dadi wong apik nek sregep maca selawat. Mergo napa sampean dipepet Kanjeng Nabi. Sifat-sifate Kanjeng Nabi bles mlebet ten ati sampean. Nah wonten malih surat ten Al-Qur'an iki dawuh kiai kula nek iso sering-sering maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Niku sifat-sifate Kanjeng Nabi niku nek sering sampean waca gampil sifate Kanjeng Nabi mlebet ten ati. Cuma dikongkon kaya Kanjeng Nabi nggih dereng saged. Tapi rada mambu mirip-mirip ngoten. Ngoten. Kanjeng Nabi pancene wong ning ra kaya wong Kanjeng Nabi. Wong tapi ra kaya wong. Tapi sifat-sifatnya rada ana mirip-miripe. Nek iso niku badhe maghrib ping 7 maca laqad ja'akum niku. Nah, ping 7 kok lanyah ya badhe subuh ping 7. Gampang dadi wong apik. Nggih sampun. Donga dinunga muga-muga wonten manfaate. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian muhadharah diniyah dari beliau Al-Mukarram Romo Ki Haji Syairozi dari Lamongan, Jawa Timur. Dilanjutkan acara yang terakhir yaitu doa yang akan dipimpin oleh beliau Al-Mukarram Ki Haji Wasbir. Sebelum doa, saya sebagai pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya pada Bapak Ibu hadirin sekalian apabila selama acara berlangsung ada salah kata ataupun kalimat yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu panjenengan sedaya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada beliau Ki Haji Wasbir, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Lakal hamdu kulluhu wa lakal syukru kulluhu wa ilaika nurja'u wal amru. Lakal hamdu kalladzi naqulu wa khairam mimma naqul. Wa lakal hamdu kalladzi taqul. Lakal hamdu ala ni'amikal 'azimah wa ala ikal jasimah khaisu ansalta ilaina afdala kutubik wa arsalta ilaina afdala rusulik wa jaltana min khairi ummatin ukhrijat linnas. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa tabaraka wa ta'ala sadatina ashabi rasul ajmain. Allahumma ya Allah, Allahumma waqafa sa'ilun nabi hadratika waladzal fakru bijanahika wa kafat sabinatul masakin ala sakiri bakri karamika yarjunal jawas ila sahati rahmatika wa ni'matika. Allahumma alhimna ilman afqah biha wa amraka wa nahyaka warzuqna fahman na'lamu kaifa unajika. Warzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqrab. Allahumma yaslanal indidha bi jami umritiya dunya dinatiniya wa hasil muradana bil khair wa hasil muradana bil khair wa hasil muradana bil khair. Allahumma ba'idna minas syarri wal isyan wa na'udzubika min jahdil bala wa tarkis saqa wa su'il qada wa samatatil a'da. Ya mukhawil khawli wal akhwal khawil khalana ila aksanil khal wa ya kasiran nawal wa ya khaliqa jamil afal wa fiqna liniyatil khairi bi jamil awali wal afal. Allahumma salimna wa salim tinana wala taslub waqtan mas imanana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka antar raufur rahim. Rabbi yassir wa la tusir tamim bil khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.